udan kok ngene arep sawah kok sambat ae. Ya piye? Tanah yo koyo ngene iki. Apa? Ya. Dah marah kat teman-teman lali aku terusan. Yang dino mendeng terus lho di. Ya Allah Mas, tanduranmu. Nyapa tanduranku? Jadi mbok apa ini pora toh? Ya wis ngono kuwi enake tandurane lho piye nandurku pari yo tukule malah suke teki. Aduh. Iki mbok sing biasa to, Mas. Bapak mau iki lo mau aku keserimpet iki lho. Tiba silian iki rusak no piye? Mir. Mir. Nanti amer. Eh, nek kene lho, Pak Mo. Ya aku lho mek arep enek bedhemu. Nek nak mlebu cepangkem kuwi ora malah. Jadi ae. Ya men ombo ro telakmu. Ayo cepet tok. Malah luwe iki lho wisan. Duh, malah neh nyantol. Mir. Ono, Mir. Di. Re, maju, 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 maju. Katak mendung lho sithik. Dadekne jagan. Lah aku mbok bedhel. Ora weh ngene. Iki dikucing gak? Iki kudu lurus, Mir. Oh iya, wong urip iki ngene iki kudu lurus. Lah urip iki yo kudu menggo Pak mau. Lah ngono nak lurus yo cemplung kalen awake dhewe piye to? Oh iya ya, Mir. Urip iki kudu elek variasine bareng ya. Iya. Wis bener kowe ya, Mir. Wah, manuke mlayu. Lah malah jagongan kok. Duh. Pak mau. Temboro iki luwe iki ketok arek disuk rong pisenan lho. Piye? Ora kok kowe tok, Mir. Aku yo luwe, tapi yo kudu sabar. Manuk siji ki nang ndi meh? Dhewe iki urip iki kudu urup bareng. Tutus mangan ya pikiranmu. Ayo ndang golek neh. Ayo sayo nak. Iki jane ngopo to merang kono iki? Lu tak incer-incer kok. Matane kok gedhe mung manuke. Jare kon dadi steger mau. Madhepe rono kok rene malah batu manuk kok matane gedhe mbek matamu. Oh ya wis anu ngene. Alah manuke kadung mlayu. Alah mlayu neh. Iki suwi kok. Ora rom, ora maju. Ora untuk panganan malam. Ya sing nunggu kono, dhisik wi nunggu. Tak mangkat yang berapa? Ya sarapan sih no. Mangan bareng nih. Lah kowe kok malah gak kuat, malah glempang kok repot nih wong. Wis, saiki gua tak topo iki ya. Masak ya? Tuku aku. Tuku. Lah kok kowe tekel dhuwit? Ya iya no, mangsane dene kenakalane wong lanang to. Lah wedok kudu dene kenakalan gak apa? Kok dene kenakalane wong lanang kok. Ora enek dene kenakalane wong wedok kowe mbadak apa, he? Oh, no. No, no. Berarti sintutan kowe gawe karo aku. Tepo ki yo. Iya. Kowe enak yo ne. Seger. Ya mesti mangan dhewe aku. Lah kowe gak mangan lho. Lah iki lho aku gawa papat iki. Biasane sampean kan dobel-dobel, tapi ra nggo sendok ya aku. Muluk ne. Ya wis. Seger iki tepone. Ora menak piye yo to? Urip ngene iki cek urung bersyukur. Ning desa menak ta ana uripe sing ngene iki nyampleng. Iki lho, tepo iki lho deloken. Seger ya. Kandang bener. Heeh. Oi. Lah kae. Enak manuk cilik ya Pak Mo. Kelo, warnane kuning. Endi, Mir? Lah kae neh. Lah wong cilik enak ya ora ketok. Mano empret ya cilik ah. Uhuy. Kayak gunamu. Suka nggon ku. Lha wong gonang ku lho mlebu ada. Wong kowe gak ngerti ndi ini ya. Oh iya. Gara-gara kowe aku ora bagian no. Yes, maaf ya Pak Mo ya. Aduh, malah mbok eling nene. Salah lalekne kayak padahal. Yes, maaf ya. Uhuy. Ndi lagi?
Pak Mo, luwe aku Pak Mo. Dulu aku kayak baby. Ya ampun. Aku ya luwe mirgi. Mesti enak ya. Gak lawo hirung entuk. Mat entuk bedi lemprit. Iya men dengeran Febri ya. Teleponnya yung rah ya. Enak noe. Pep. Wah, lah Pak Mo nyapu terus kene barang iki. Ini mesti nek panganan sulali. Ya kowe iki to, nek panganan kok irung langsung mambu. Indra penyuanmu iki lho, ngeri men. Lah apa ora ngerti? Nah aku nggawa iki. Iki jek loro iki. Mah, iya. Ya ora apa-apa, ya ijik, kesodaman. Nek dhewe lho engko ijik, sore aku lho jek pengen mangan barang. Lah halah jeneng kaya wong panganan iki ya sedekah lho, Mas. Rasa. Nah terus kepikiran sakmene. Wis entek iki, Pak Mo. Oh, landri. Aku lho 3 dino setengah rung mangan iki. Entek Mas garek sitok ndil iki lho ketepone masuk yari pangan. Ijek loro iki lho, pas to wong loro to Amir karo Pak Mo. Loro dai sitok-sitok e dhewe to, Dik. Eh, Pep. Wis masuk wis lali. Ngamret. Loh, piye no? Iya, Pak Mo. Langsung man. Man, gak apa-apa cik loro. Singgane sik, dile. Ayo kaya ngene iki tapi. Oh. Iki enek kompone ngene. Sudah man, Taman. Iki cik loro iki. Mir. Suwun ndri iki, yo. Gak apa-apa maksud tete iki kudu dibagi ngono lho, Dik. Lah kok cepet, Mir. Mir, lu berubah pikiran. Mir. Indri mau katarak. Pepi kaya ngono ya kuilem. Iya, kecil tengah ya. Hei! Kayak panganan mah ngerasani ya. Man! Kurang rasani ya enggak. Ini lo teponnya enak men ya. Teponnya ini lo. Raimu no. Mana ya man? Wes. Mau. Mungkin kau di nggak pistol barang yang mati nih wong. Oh lah, kurang ngerti ya Pep. Aku itu long dino setengah rong mangan. Iki sire golek lawuh ora Amir. Lah ngapa ora mbok genepi patang dino dadak setengah barang. Iki wis patek klemun-klemun nok sirah aku kok. Patang dino ya semaput no aku. Bas salam. Iki sawahmu apa, Pep? Yo no piye? Sawah iso walek. Men iki. Walek matamu enek sawah yo kotak-kotak ngono iki, sawah bunder iki apa enek? Ora tandurane delok wijih. Yo jan. Kurus kering. Gak lemu blas. Lah yo makane iki tak semprot wis kemangan jemai doae. Piye? Sawah iki enak yo kotak-kotak ngono kuwi kok. Eh Mas, lek sok panen aku mbok tokone apa? Lah wis njaluk apa toh, Dik? Wis njaluk apa? Lah halang kok ngapusi neh, ya ta. Ora nek aku ngapusi kilo panenan iki dongakno lancar ora duwe. Nyapo? Tokone Lamborghini nek no. Oh, matamu iki Lamborghini. Wong akde rene mlaku kok. Kuwi lho, sawah kuwi tokone Lamborghini ya kurang to, Dik. Angan-angan pedot kuwi suwe-suwe ya ne. Lah jarine murah kok wingi aku ngertine video. Murah cilik kae lho nggo dolanan. Tokone kae cuma 9M. Sawah kuwi nek tak adol paling-paling trimo pai 200 juta iki, Dik. Lah terus sisane sing 8,8 terus kondi aku. Lagi Pak Mo tak dol yo rene semono, apa neh kuwi anak buahe wi. Ya ndang dicairne dan anak-anakalane, Mas. Ndang sat-sat ngono lho. Wis, hop. Malah aku luwe neh ngrungokne pidatomu, cerita curhatan hati apa piye jan. Ya biasa omah-omah yo ngene iki anake. Lah kowe nak cerita karo kono apa yo ngene iki? Yo ora, kene tetep terus lubung. Oh, lho. Rumah murah tetep. Nyapa we? Ngene. Gatel aku wis e. Tak mulih aku tak adus. Ya sudah mulih adus kon rene neh ngono ya. Kira nek ya digowo no. Pinten diada ya? Nah, ora ya suwan ya Andri. Panganane ngene. Tak mulih aku ya, Mas. Iya, hati-hati. Hati-hati nih dalan, Dek. Kan jelo aku ya, dan nyemprot. Iya. Mas, sing semangat ya. Iya. Lah, Mamer. Iya, duwe kok. Duwe yo ngono kuwi no. Lah kok kapan ya disemangati ngono kuwi? Taun ira. Sesengas, bar-bar kowe. Eh.
cocot nih nenek bojoku aja nginangi ini. Lah wong kowe lho acak jeluk mangane ya ora oleh cuwetel mbidil men. Piyuk. Rahasia kok main-main iki. Adik lho ngene wis klop wis kelet. Kok perjanjian malah arep bocorne piye? Nek konangan indri-indri curiga manukku diracak ngelok nang Mas Andok kok ora repot. Adik ngene. Lah ngede wis ngene lho. Mangan yang aku rambut wae lho. Muna raulah-raulah cetel men buat belian. Ora mesakne aku telung dino setengah ya. Ya iki dipikir to iki wong-wong iki. Ya wis Pak mau sepurane ya. Pokoknya adis kudu ngene. Perjanjian iki gak oleh bocor sih ndek ini. Yo. Siap-siap. Oke, yo wis. Oke, siap. Sepurane aku nak mau kilap. Tarah yo piye enak yo guru kuwi tok soalé. Tak nyemprot sen anu sawahku kuwi lho. Ndang ge turu sik kae. Sawahmu sing bedebul kuwi. Wah-wah iso gak roto. Aduh. Batangnya warak mau enak pol. Duh warak berman yuh. Uhuy. Sese Mir. Apa Pak mau? Sing diingi ke rung terus ke Mir. Bakul jamu ke laku rung bagian nok ke ganti nih. Sutradara nih piye lagi? Kapok salah eh berang nyedai sutradara. Aku untuk bagian. Buteng mau sutradara aku. Masa? Sik. Aku untuk ide iki, Mir. Uhuy. Rencana iki. Rencana jahat apa terselubung? Iki rencana baik kok, aku apa kurang jahat to? Iya wis nak. Indri kan mulai ho. Heeh. Adus kita e. Gak iso. Mulanku mesti aku mbok kon nang kene. Sewengko rono. Kowe metu Indri terus nginceng ngono. Kok wis iso wis mutusi, Mir? Apa wae entuk bocoran sutradara? Lah yo biasane yo ngono kuwi lho, Pak mau nak nang desa bar ngenteni bojone ngirim to. Mulai adus. Ngono. Iki dasare mic bedek mesti akeh bolongane. Gusto engko gentenan. Enak kene sik ya wasi Febri. Mun aku wis bar kok ono, aku dadi tak dendi kowe. Piye? Iki janji lho Pak mau. Gue nak bar kue, gue ganti aku. Gue tenang, gue aku tukok kini gue ganti kue, tapi kita awasi sih. Nak gitu ya, nak Febri mencurigakan, gue langsung melayu rono, anu aku. Bisa, tak makasih ya? Bisa, no. Aja subi. Gak, kita awasi ke, Febri ke, kelo. Ngomong protes jurap atau pinter ke? Alah, rekasane dadi anak buah mesti tiba mburi ya ora dicisik. Nih. Tapi yo seneng gak apa-apa. Daripada aku dipecat Pakmu, ya aku kok malah bingung. Wis anu, tak alasane Pepi. Aku bener rencana meneh Pakmu berhasil sengku bar kuwi genti aku. Weh, yo iki mbah ngurep. Uhuy, yo. Suwi men kok ya. Mendi no Pak mau cari cepat kok malah suwi nih ini ki lah dihapusin eh aku. Yo, Mer, kowe iki nyapa ning kono ijaan? Lah bosmu ning ndi wae? Duh. Uhuy. Lah kok malah kono Pepi? Bahaya tingkat dewa iki. Duh. Nganu, wonge Pak mo. Duh, nending deh. Nganu kepeseng ka lho, nang iso buk ka lho, ka lho. Lah Pak mone diwae. Ka lho wonge mau kepeseng nang iso buk. Lah nyapa wong ngising kowe gak melok ngising? Lah kon nunggone kowe kok. Lah nyapa wong nyemprot tak mbok tunggoni. Oh, ora. Wis, wis nanteng kok kene sik enak. Nih. Oh. Kowe iki lho nyemprot rong tenge suwine ra ramo. Aku jujur robot mir mbok nyemprot kok ngono saset-saset ya ora iso. Wong ngene tenagane menungso, mangane ya sego. Eh, jari-jari ini iki rapi wong ngeli. Lah yo mbah aku yo kuwi engke golek turat-turan kuwi tak tempel kok.
Lah terus mbok rabok apa ke? Ya tak campuri. Walah mbok campuri. Iya, lha piye golek rabok ya angel. Layakno ora sip lho mbok campuri kok. Jokno kowe manut aku. Ya malah sip tanduranmu. Lah manut piye? Manut kowe piye maksudmu? Tukokno sing organik, Pep. Jadi iki ora mengandung kimia, ngono lho. Wes meneng ah. Manut kowe malah melok edan aku wong kowe ngomongnya aku gablek salah ora ono kok ngomongnya aku. Jangan nanti nih. Prot. Uhui. Suh, ngelak men lagi. Uhui. Pak Mongke tak iyo suwi men. Apa wis rumah murep ya eh. Ya kai, babi, gue ngombe. Ya nih, tante nih mandak wong ini aduh eh. Uhui. Sing di no, sing biru ki apa sing iki ya? Ki sing putih ki ya, kita orang mulai terali suwak kiri. Beb, woi, woi, iki apa iki? Banyu ombe. Woi, iya ya, apa iki ya? Duh, sekadung ngolak ya aku. Sing di ya, sing biru apa sing putih natural iki ya? Eh kok jenenge anti emik apa iki jenenge mbuh lali. Duh, iki mesti jiwamu kok nggone indri iki. Wah, iki mesti kuat iki. Uhuy. Bab. Eh, Pamir. Apa jamu kuat? Oh ya. Lu nyemprot gue. Jadi nyemprot. Iki obat semprot wi. Iki lho ngene iki lho. Malah ra nyauri piye no. Wis aku kadung elak kok. Iki ae. Alah mboyak. Wong parwiye dukul jembut ngene kok. Jangan panen titik bodoh gemruduk. Info nih dana kenakalan. Dana kenakalan matamuin Pak Info. Lho nyekek. Ndut nak gelem. Yuh, yuh, kabuknya mulus. Yuh, yuk, yuk, pentil milon. Pak mau nendi mau tek dasku tek. Duh, kaya arep pecah separuh ini. Duh, alah, ya nugi, alah. Lumer, kok sholat malah madu ngetan nih biar tau ini. Mer, sholat rukuk suwi men. Ngono kuwi lho Mer iki marahi. Mer, sholat suwi men bocah iki apa keturun? Mer, iki ngerti men nyambut gawe pura to, malah sholat ning kene iki. Astagfirullah. Modar bocah iki kaya atake. Mbok ombe Mer obat sawah iki kae. Wih, ini dadi wong yo cerongoan men lho. Mer. Bocah malah celenekan lho. Modar pura iki wong obat rabok mbok obe. Bahaya iki aku kudu ngapari keluargane iki. P3K iki kok harus e. Topiku keri. Yo, oke. Pentel melon. Eh, Pak Mo. Weh, kene nang melu. Enak apa? Apik biang ndi lho. Aku tak melu nanu. Ente cepet tok, golek bolongan dhewe. Eh, matamu iki lho. Iki omahku. Angger nyilih sapu, Beb. Nyilih sapu apa? Tenan yo nyilih sapu, angger sing omah. Menyapu incang-inceng nyilih sapu. Lah tak kira wis renek yo, ya aku inceng sik yo. Ayo darurat iki. Darurat napa napa? Anak bahmu iki lho, wis pokoke ayo melu aku tak duduki. Kira Pak Mo, kira kira iwan abahmu toh? Iya toh Pep nge? Hah? Loh, ini tapi Pep, Amir kita yang ini kiki. Ngapa? Tahun ini ngeprank aku, yuk anak. Masa ngeprank? Aduh! Lah kok enek, B
banyune. Mer. Modar. Iki lho ombe iki lho. Iki obat rabok sawah. Lah obat kok kamu ki yo trongoan ki piye ngono maksudku ki. Ora matane iki obat opo. Lah tak kira ngepreng lho biasane. Lah iki ngepreng mboten tenanan. Ketoke tenanan iki tak ambune sik. Aduh, obat ambune. Modar iki terus piye iki? Aduh, kudu golek bantuan iki. Ayo terus golek ini cepet serak bablas nyawane. Oh, lah Mir. Kancaku ing gor kowe kok wis renek. Jane iki yo elek nek. Eh, alah ayo Pakmu. Malah curhat kowe iki ayo. Golek pertolongan sik ayo. Mir, sik ya Mir tak golek pertolongan, Mir. Piye to malah mbok tinggali? Lho ning kene malah pangan wereng ora karo-karuan. Yo santai ae kok sik. Dari Batang. Dan Padang. Piye to iki jane? Datang lo yang ngel mentoyo ya urip-urip aneh. Kayak ndi iki, Pak Mo? Kene tapi jemek apa iki? Lah, dilangsung ning ngapo neh? Yo aja to, langsung ning piye? Duduk ning kono lho. Yo aja ngono pe Bu elek-elek iki Amir iki anak buahku setia. Lah ngapo dadak nenggone keluargane dilangsung ning lho nyapo? Dhuwur iki. Eh terus piye nak kau yang ini ki? Aduh kita harus hati tulung ya Pak Bi. Rasa hati tulung piye? Kita tak akan langsung nih. Oh langsung nih piye? Rasa ada tak nunggu keluarga nih. Tak pikir-pikir ben ngilangi beras ke sini. Eh? Eh duduk nih kuno yo yo. Golek pacul yo. Tapi ojo tapi ini melas biar rai ini. Lah! Malah kau yang ngono. Iki kudu golek bantuan nih ki. Iya ki. Golek ambulan ambulan. Ayo, ayo golek ambulan yo. Ano? Pasar ini. Aduh Pak Mo, sepurane Pak Mo. Ayo kok malah kowe iki melok-melok Amir tak langsung ning wong lanang. Iki piye to wis ayo sepurane. Ayo. Aku tuku wae boyokku pae wis angel. Wis turu wae. Yo. Yo boyokku ora meh. Mana ojo megal-megal Pak. Geblak nang iku. Ayo, yang meduk, Pak Mo. Yuh. Yang meduk. Adrenalin. Wes. Ayo. Ayo. Untuk hilang, no. Bos, gak loro kita lagi bisa lari. Gak loro kita lagi ngeprank lagi berarti. Mir. Mir. Bah, belas ini malah hantu, malah mati. Ndase. Kleru sirai. Ndase gak pas ndase. Yo. Sopo sing joki? Yo wong loro. Yo yo. Eh, Pak Mo. Kowe iki kudu adek kudu operasi gabungan iki. Operasi gabungan apa neh? Adik kalau kudu kolaborasi, weh tanggamu udah diosirin neh. Nggak kowe? Aku yang ngomong melok-melok. Ya ben ada aman buka jalan ki. Oh iya iya. Ayo. Tarat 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 tarat. Tarat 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 tarat. Jaluk bantuan kowe iki. Bantuan apa? Golekno suster neh apa bidan-bidan. Bidan bayi. Yo bidan bayi ta opo? Kancaku arep modar. Manuke keselew Amir. Yo ndang manuke nglempru iki cepet. Ndang. Yo njaluk tulung aku bos, bos. Ayo. Ndang. Kok nang kene yo? Yo yo. Ayo ndang cepet ya. Lagi nak renek konco mubat mingke pering modar iki. Lagi wis modar purung ora ngerti lho. Iku tak ipo enak men iki nggur turu turu. Ah, go. Darat, darat. Ini Mbak rumahnya. Mbak, yuk Mbak. Pak Mo. Pak Mo. Pak Mo.
Lho, cangkemmu iki lho. Iki lho susteré. Hei, malah bengong. Wis ayo Mbak Tantu turun kancaku ayo. Hei. Ayo, bros. Cepet to, ayo cepet. Dani. Mbak mana aku? Nyapong melok barang iki urusane wong dewasa. Privasi. Privasi iki. Oh, bedes. Tolong malah mentung. Kire. Kire, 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 kire. Lah iki malah nyapo ning kene iki kleru ora ning kene gone, Mbak. Kleru. Iki Mbak koncoku, Mbak. Tolong ngono, Mbak. Mesane, Mbak, Mbak. Kenapa to, Mas? Manuke nglempruk. Manuk kok nglempruk? Heeh, kurang ngene, Mbak. Ketoke ceklek Mbak manuk iki mau. Lemes, Mbak, bocah iki modelane gak iso ndang ceng-ceng ngono, Mbak. Gak ndang iso ngadeg ngono, Mbak. Coba dibalik, Mas. Nek impoten iki, Mbak, kene. Nek Pak wah, kok batang ya ngelusane to, Mir. Kronologine piye ta, Mas iki? Kok iso manuke klempruk? Engke ngetutne aku ning sawah, Mbak. Lah aku gak krungu, balik-balik iki terus jungkel, tiba-tiba ngombe obat. Semprot sawah wingke, Mbak. Ya udah, Mas, saya periksa dulu ya. Oh iya. Ya dimuk-muk dulu, Mbak. Ngerti ngono dhewe ya sing semaput. Dah yo. Jatuh aku ini yo gelem nak spreksa koyo ngono. Aku sih. Oh, ya to. Lah kok model kok bekecot jebeber ngono ne. Iya kok mengkisut. Dah yo. Ketroti jeruk perut sih ya ben keset iki. Ada entuk-entuk. Wah, wah, wah. Cok, pinggire keri anu e, gerak tengah cok yo. Iya. Matane gua. Pep. Weh, pentil melon. Lah kok pake wireng lho? Masih sama. Ya Allah. Kok wireng lho pucuk aneh? Aneh melawannya sih dik itu aja. Mas, lho. Mas ini di? Ini apa Mbak? Loh, sampean ini ngeget-ngeget ya Mas, Mas. Mas, itu Mas. Situ-situ aja itu Mas. Ini apa Mbak? Untuk Wamir, Pi, selamat. Selamat Mas, jok. Ini kelihatannya cuma sakit hatinya karena enggak punya pacar. Mir. Mir. Diapuranmu garangan kowe ngrepot nih kancane. Mir, tangi wae. Mir, paten ngapusi yo. Hajine ngapusi ya, pateni ora tangi. Duh. Konangan nih. Duh. Aku kejane yo pengen diceroke bidan cantik pakmu. Lho nek ra ngono kok kurang roh bidan cantik kok. Lho nek ngono aku yo gelem Omir, nang kurang ngapusi ya. Duh, iki ngopo nek iki? Lemes Pak mau. Aduh iki aduh malah masuk angin. Duh, apa iki? Ana meri wangi merah lemes. Aduh malah. Oh, bari. Boyongan. Ini. Aja loro Pep gak bayaran kancane. Yo. Mbak, piye iki kancaku? Jijal tolong periksane. Tenang ya Mas, saya periksa dulu. Loh, Mbak. Mbak iki lagi malam beteteng iki. Lek titik masing iki sing dikompo iki lho. Oh iya Mas, bentar ya tak kempaskan dulu. Lah, iso koyo ngene iki piye iki? Lah ngempes piye iki? Lah. Loh, kok iso ya? Loh, Mbak, ini penyakit apa ini kok kayak gini? Aku juga enggak tahu, Mas. Walah, Mir, iki genah iki. Pokal gawene Febri tok iki. Apa-apa sih? Pep. Tangi yo, ra paten iki kan. Rekayasa ya, Pak. Rekayasa tok kowe. Ya ampun, Pak. Mau aku ya pengen diperiksa. Kowe Amir, mosok ora Amir tok sing diperiksa. Lah aku ya pengen lho, Pep. Ora usah lah aku rong episode mosok sesoro terus ora tau penak. Lah wis salah ra ngene karo sutradarane. Nek wong ngene harus sutradarane yo tetep kowe masuk sin aku karo Amir. Ya Amir ya. Bolong. Sutradarane sapa iki jane? Wis ki pokoke aku diperiksa ya lewet. Aku tak rong ngendi. Lah, rene Pak Mowe panggah balaku. Iya, nene. Nene pengen diperiksa to? Iya. Oh, rene tang bubuk. Eh, awe bolokku to Pak Mowe. Iya, tak periksa no, awe pengen kaya aku to karo Romer. Iya. Tang merem-merem sih, merem. Hah? Ya merem no diperiksa ben kroso. Oh iya, ora ada loro ya. Iya, loro. Merem. Ceritane loro ya. Merem.
Ya. Mbak Swimen tadi kita, ya. Aduh, mengisar, Mbak, mengisar. Kerah mengisar kita, ya. Aduh. Mbak. Itu agresif men Mbak iki dengarnya. Tenang dulu, Mbak. Waduh, lek kok enek. Loh, kapale. Waduh, itu pemacul barang loh, Mbak. Loh.